Hamagut Gotor Wacul Canda Ibnu Linggih serah tinampi tokoh wayang saking Sohibul Hajat Adimas Agung Dwi Prabowo kan Ibu Atia Rizky Putri kaaturaken Kidaleng Kadang Kula Muda Ki Yusuf Ansor saking Nglipar Gunung Kidul Handayani inggih menika konjo dhateng Adimas Agung Dwi Prabowo kan Ibu Atia Rizky Putri kepareng sawega ing kayun romanting diri hangaturaken tokoh wayang semoga wonten ngasalipun Raji Sepuh Bini Sepuh ingkang dahat kinabekten tamu sedahan kakung puter ingkang pantes kami suda ngurdan ngekrami rantamaning titilaksana Purwamadya ngancik wison sampun ndungkap titiwarna tumuli Hamagut Titiwanci Kadang Kula Muda Ki Yusuf Ansor Garnindra saking Lipar Gunung Kidul Handayani badhe hanggelar ringgit pacucal sedalun atas kanthi lampahan Wahyu Purba Kayun kula pribadi Alek Nguda Wicara mbok bilih anggen kula meratisaken lampahing hadicara Purwamadya ngancik usana kirang hanuju prana diagung pangaksama dhateng jiwangga kula suka linggah wilujeng hamirsani gumelaring Wahyu Purba Kayun lumantar Ki Yusuf Ansor Garnindra akhirul kalam billahi taufiq walidayah waridho wa inayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bumi kaya
Tinamaka Prabu Duryudana Warining sun Werkudara den aparat alun mijiling pangandika Pandhita kang kinarya wangsit pinto kumbang Pinto kumbange sepo madu sarining talang Susu angin lan dintone Medarno ngelmu kang sakata jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langening bela pesta maksih lestantun tampeng dudut sinantur tutur katela tetula-tulat mring radeng paradya winisuda trengkang dinama dama pinardi tameng lalata mangke tekap wasananing gupita tong renggeng mralambang matumpa-tumpa marmo panggung sang Purwengkata Sedebyar dumading Wayang Purwa
Purwakaning kandha narik nuting basa dongeng kuna ngemus rasa yen naras. Saya karos mulajari angrasa wani. Weruhing diri rasa rumangsang ilir jalma ngilu kaca. Jareh wis nakup cang carita lebet wis gemelar. Jroning pakliran jaga satria mriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra ndarum nyawang kartika. Wis kinurba kudrateng kawasa. Sahari ratri angudri pawana purwateging duksina gilur kumandi. Teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Dedung lantang karta mangkar toya sinirambun toya jawah pating rembyak. Dada padhang ing kutu-kutu alang atuga buranana yang buranta dada branan tanpa wicalan. Padang terawangane sinari sang Hyang Retnawi ing arsa murbawani jagat. Mungguing jagat mitanduk mungup-mungup, mungguing kalengan pukir abang merngangkat. Lamun kaegsayan dilan-dilata bumi. Saya dangu sumurup sang Hyang Araka. Katon semeblak kanan kuring abang wis mujenar kapurbawan sinari sang Hyang Basanta. Tanem tu katon ijo royo-royo amangku gunung yang biru moyo-moyo. Poceng gunung kinemelan gendanu kasiring merabancana lenggat lenggun. Nganti kaya gunung Makutha Mega. Tan wetawis dangu soleng kawula dasi. Dene warasa angupaya buga. Garap tegal sawahe. Anglur silur tatan ana pedhote sinambi sendunan. Sesindenan mikul karo rukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan sumur wangge. Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat. Dunung ing plat papat lor kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang sami rebut byodo, rebut ujo, rebut kekuwung. Prandene tatan wonten ingkang amadhahi kuwunging praja negari ing Astina. Ya negari Gajahaya yang liman benawi yang guru Janggala. Apanjar kira pambeganing kandha sareding mangke krana negari Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasa pantaya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pakut. Pegating maninggal kapantok uruting Cakrawala, wane-wane cakreng fisik. Sawane krebing jurang corong kinepung gosirong kinari swing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir. Gumelaring garis pinggir tanam tunggang rembuyung. Royo-royo karang ketri, rowe-rowe-ron kalopo. Bumi subur pasiten mawur satengah tinandur. Tangkar tumangkar kawurian dadi. Gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampai toya mijil. Saking sendang-sendang mening nirtande. Iline pinara para playune tinambi wadhuk binendung-bendung kinarya hangeleni sawah. Yang mategalaning nara kesma. Mokal pangoleng tetane bebasan datan ana bume sajengkang kang selo sedaya durang-durang kang murakabi. Pandya penari siri anglar pasabinan. Yayaruk misar kang pinangku pratiwi. Pategalan engko pulau wijeng kang ngambruga udungane ambek kowe nganti kaya manglung-manglung witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung sadotan kuciwa cinawi. Tukulan kang mawe kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya dewen sansaya ngrembaka, amun siang aglaring mangunan. Lamun wanci sarep surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Datanana carane kandhang nganggo kenanjing palang labet tebi saking tindak. Durjana cuti samya sayog saeka kapti. Akare uring nusa bangsa duwe negari Ngastina. Wana ngimbangi gunung anggung renuk samara stari runtumurun ratu merah. Satu dadi guru-guru kaning lingkungan. Langkung-langkung lamun tinaliti sampun samya samet ing sesanggeman. Sepen tebi saking tindasan saya sinan saya nata wida. Ananing momat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji semapan jating jejiban kang wiji temama wujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya.
kenging binasake negari Ngastina iku semula gimanjing marang jaman Kecana panjang bunjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripah kartotata turut ora harja dasar guru kang gedhe bori padang jakadur guru kusetur tadu kuncarane lah sinta wau nata ing Ngastina wenang Raden Ucamodasa namaning sang nata dasa 10 nama wis mestani jejulu sang nata Prabu Duryudana ya sang nata Prabu Suyudana ya sang nata Prabu Jakapitana ya sang nata Prabu Jayapitana ya sang Kurawendra ya sang Dastarastratmaja ya sang Gendari Suta ya sang Tripamangsah ya sang Kurupati Nalindra pepakuning bumi lenggah siniwaka aning samadaning Damarjana binayang bayang sang janing para Hapsara Hapsari kawis ketinggal pepandir sagunggang samya-semewa yayarumbing samudring dedharatan datan kanton biswanipun sang Hyang Gunung tetungguling praja negari Ngastina menang Raden ucapna ingkang sowan ngabiyantara anengging pidaleming plasa jenar nenggih pepatin negari Ngastina sang Rekana Patih Arya Sengkuni ya Arya Suman ya Raden Dirgantalpati sang Patih Arya Sengkuni mengkeraken bulunggahipun ujung agung negari ing Ngastina nenggih pandhita ing Sukalima sang Tapa Begawan Durna ya sang Resi Kumbayana ya sang Baratwaja Putra ingkang minangka pinutuping pasewakan ingkang sowan wonten sakingging piyambak nenggih satring tirta tinalang nenggih sang Raden Harya Kartamarma sumambeng wiswanira sang Mungya Prawadya Balasata Kurawa Tegambir mlabar yayah samudra datanpa tebi para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel arepet pepet bibit para sasatata pandenggul tatanpa selo labar sekadang marasiba anjawi ambludak gendera rontek umbul-umbul kekitrangan danu dayam penting mangsa labu payung megar mendhi jamur barating mangsa rendhung tumbang ngrangap jati ngarani mangsa ketiga tumbang ngrangap kaya jati ngaran ing mangsa katiga prandinik tinggal tidhem jinem madaning pasewakan negari Ngastina nadyan gegodhongan datan ana ingkang obah samirana datan lumampah kabeh sumung swaraning pradonga miwah pangling waranggana sigra murwani pangandikan dadoku mangling wijiling pangandika sang nata Prabu Jaya pitana ingkang dereng kababaring lisan
neklar bandan moncar Tinon lara kokonang surem sorotetan kadang kasur lan kacaring ornamen gatono dasaring mangsa katiga Langening marataya ngrumpaka kagotra Sriwatarsa lenggah madyaning Gampara Kencana Sinaka Sangya Pranayaka kayap Sangya Prakenya Sri Tinon neng pasewakan busana maneka warna
Pos beteng udyono yang banjra sarwarokmo ranggeng manik para narawata Obro prabanya kang sumilat kenyaring tejo leliwaran ler ke lasisiring tate ong wimbo kekandha amre tiupeng ma ruto mantu saparan mangambar ongas lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik marata bate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan ngirangi
Sakara lewong tapa ingkang was mungkul tan mikir pawehing liyan iku pantes Guranana kaki sartane kawruhana Diwang Sukmana mangati dinuwi ana sasmintaning jagat wasisaning Bathara paman Pati Arya Sengguni ayo dadake kaget pengendira si paman Pati Arya Sengguni dene sira ingsun piji ana ngarsaning mandira paman Pati Arya Sengguni paman Pati Arya Suman nyawa-nyawa jimat sesembahan kula nggih anak Prabu Jaka Pitana parang paduka anak Prabu Duryudana miji dumateng piswanipun ingkang abdi kepatihan nggih ing jawi sanget watosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumite racaruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng delahan anak Prabu Jaka Pitana kawula nukna ninggih Paman Pati Arya Sengguni kadiparanipun sira ingsun percaya minangka dadi batal wagiling ingsun pranata-tata rakiting kaprajan negari Ngastina marata diagi aturna kelawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti kang karempin Paman Pati Arya Sengguni menawi paduka andhangu bab tata rakiting kaprajan wonten praja negari Ngastina tartemtu sadaya tan badhe nguci wani para kawula samya sayek saeka kapti karo luring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina mendhaipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladen olah kridane ngaperang sawanci-wanci praja paduka katempuh parang muka tartemtu boten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana Paman Pati Arya Sengguni iki gawe bombong sartane gawe marem wondene jangkep kang dadi aturira ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase urip Paman Arya Nokna ninggih menapa ingkang sampun paduka dhawaken tartemtu kula mboten badhe suwala nggih anak Prabu Jaka Pitana kawula nok nanging dereng lan sampunipun kepareng ingkang bapa ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka anak Prabu Jaka Pitana nggih anak Prabu Duryudana Ibu-iban menapa walat ingkang badhe tumiba sartanipun dukaning Jawata ingkang badhe dipun tampi dening Kang Putrapun Duryudana wondene kula wantun nampi sembahipun tiyang sepuh nanging ewa semanten gandeng jengantika Paman Pati Arya Sengguni menika minangka dados prangka praja negari Ngastina panjenengan ingsun menika ingkang minangka dados nalindra pramila sembahipun Paman Pati Arya Sengguni kula tampi dawah sami-sami Paman Arya Sengguni mugi kasgecaken lenggajeng andika kawula nok-nokna ninggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula nok-noknon Bapa Deban Durna nun mangke Bapa Deban Sarawa Paduka Bapa Deban Durna saka lima ingkang arep putra pun Jaka Pitana ngaturaken karaharjan rawipun Bapa Deban Durna wonten praja negari Ngastina menika Bapa Deban ing saka lima lole
ngasta kuswala sila pertapa samorante hawela gamanaga kula gaprit kantil buntuting selikur lole tali wesi jenenge rante wong wedok metu bengi jenenge lole anak Prabu paduka anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng pisuwanipun ingkang bapa ing Sokalima anak Prabu kepareng wilujeng pisuwanipun ingkang bapa ing Sokalima dinten sak mangke sowan wonten Praja Negari Ngastina mboten manggalangan setunggal punapa kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa mugi konjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Bapa Debanturna iki sampun kula tampi kula canjang pujang beni dumawing bijang remeting perdaya ndadosaken cahya nercahya daging rakayiwanan boten langkung kaskecaken lenggah paduka Bapa Debanturna non nggih ger sampun boten nirang prayogi Kakang Durna pripun dejone sampeyan teka kok wis gawe wong semene bengok kula niku nyemani sing telat niku wau kok debate kula cemani wong wedok nek metu bengi niku lole adep-ate Arya Sengkuni nggih Kakang Durna pun prayogi sampun Dimas Kartomarma padha kanthi Raja Sapraptamu Dimas kadangipun Kakang Tirta Tinalang Mbah nunut ninggi dewaji semban kula pangayoman kula wonten ing Madyapata prapting delahan sinuwun Prabu Duryudana Kala Prabu amiji dumateng pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarma Rai paduka ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Yayeng Sun Tampa pangestuku wae Tampanono Kartomarma Mbah nun menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula sanget anggen kawula mundi dadosna jimat paribendahan kasantosan sinuwun padha tatanan barisaning para wadyabala ingkang padha gantung sibu aja nganti kang padha saur manuk jenenging senedya mbabarake wigatining pasewakan Mbah nun dewaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapata prapting delahan kula ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe suwala sinuwun Mbah nun iki nun panggi Paman Harya wondene Bapa Debanturna mesti kemawon damel kejut ora sing manah jengandika sami anggenya rawuh wonten Praja Negari Ngastina wondene ingkang putra pun Jaka Pitana ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelanatan ingkang sampun kelampan Bapa Deban saestu ingkang putra nyuwun pangapunten nyuwun diagung pangaksama teka karaya-raya paduka Bapa Debanturna rawuh wonten Praja Negari Ngastina Bapa Deban miwah Paman Pati Arya Sengkuni kula nuwun sewu anak Prabu nyawa-nyawan jimat sembanipun ingkang bapa ing Sokalima wonten ngarsa paduka anak Prabu Jaka Pitana kula nuwun sewu nggih sampun dados kewajibanipun ingkang bapa ing Sokalima minangka dados pujangga-pujangganing Praja Negari Ngastina ingkang bapa menika ingkang dados nujungipun anak Prabu Jaka Pitana ingkang tansah mulang paring inggih menika piwulangan agung wonten ngarsanipun anak-anak kula pun para Sata Kurawa mboten kendhat kula tansah ngemong dumateng pun kadang-kadang paduka inggih kalebet paduka anak Prabu Jaka Pitana inggih pun para Sata Kurawa nggih pramila sampun ngantos wigiringa-ringa senajan ingkang bapa katimbalan wonten ing Wancirina nadaring Wanciratri tartentu ingkang bapa ugi sowan wonten Praja Negari Ngastina menawi estu paduka anak Prabu Jaka Pitana menika mbetahaken dumateng ingkang bapa ing Sokalima Bapa Debanturna nggih pramila sakmenika kula nuwun sewu anak Prabu gandeng ingkang bapa ing Sokalima sampun tedhak wonten Praja Negari Ngastina malah samangke ingkang bapa nyadong dawuh timbalan paduka anak Prabu Jaka Pitana ingkang bapa nungsung werta menawi kepareng tumunten ngawadharing kathah nggih nanging menawi wadi tumraping para kadang setana miwah para nayaka miwah para kawula awi kula dherekaken manjing wonten salebeting kedaton apan catur netra kaliyan ingkang bapa ing Sokalima senajan ingkang bapa ing kepatihan semanten ugi anak Prabu mboten langkung kula nyadong dawuh timbalan paduka tartentu ingkang pamaning kepatihan badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabdatama paduka dawuh anak Prabu Jaka Pitana nggir anak Prabu Duryudana anjrengkang puspita rum kasiliring samirana amre
Kartomarma ganggung Sekar kadung ngas kandhanya maweh raras retnaning driya jagat pangestu karo wayah loro jagat Bupo Deban Durna wonten timbalan paduka anak Prabu Ngger estunipun anggenipun ingkang putra ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun kelampan menika mboten langkung ingkang putra namung badhe sak pirembagan ngrembak babagan inggih menika ingkang sampun kula raosaken Tigang Candra menika wonten Praja Negari Ngastina ingkang putra ngantos bingung prasasat pepes bayu kang tapis boten mangertosi kados pundi malih anggen kula badhe mungkasi perkawis menika Bubeban mugi dados negawuningan bilih sampun wonten Tigang Candra rikanggan sakmenika Praja Negari Ngastina menika taman pagebluk Mayanggara kamangka ingkang putra sampun madosi kekalangan Malaya animbali sawanipun Brahmana winasih 1000 sugata miyakmaranipun kinarya nambah kaning praja wonten ugi gagar wigar tatanantu karya Bubeban rawuhipun paduka Bubeban Durna ingkang minangka pandhita ingkang estu sampun wegik sartanipun buntas dumateng ilmu utawi kaweruh babagan menika kawula semanggaken wonten ngersanipun paduka Bubeban Durna saka 5 Bubeban lole gandang blekuduk manyar-manyar kamanaga kulaga prit gandel buntuting selikur kamanaga kulaga prit gandel buntuting selikur anak Prabu Jaka Pitana lole sama lole Ngger wonten timbalan ingkang Bapak ugi kaget sareng nampi dawuh pangandika paduka anak Prabu Jaka Pitana. Jalaran kula nuwun sewu lho Ngger. Tigang Candra kapengker menika ingkang Bapak nampi sasmita saking para Jawata. Ingkang sampun katampi dening ingkang Bapak ing saka 5 lumantar ing pasumenan. Bubeban Durna pikantuk sasmita saking para Jawata. Nggih. Sasmitanipun menapa Bubeban? Sasmitanipun Jawata ingkang dipun tampi wonten kersanipun ingkang Bapak menika samangke bilih para Jawata badhe matedhaken wujudipun kanugrahan. Wondene kanugrahan menika samangke badhe dipun tampi dening paduka anak Prabu Jaka Pitana. Badhe tumedhak wonten Praja Negari Ngastina. Dayaning kanugrahan menika badhe dipun raosaken ayem tata titi tuwin tentrem. Dening para kawula sak Praja Negari Ngastina wonten ing Kutagara ugi ingkang mapan wonten ing Karang Pradisan. Wondene kanugrahan menika kala wau sinebat inggih menika Wahyu Purbakayun. Wahyu Purbakayun. Sanes Wahyu Purbacarita sanes. Wahyu Purbacarita menika menawi disingkat PC. Wila Kakang Durna PC barang. PC iki apa? PC iki ora iso ndelok. Purbacarita.
Nek disingkat PC. Oh nggih nggih Kakang Durna nggih. Wahyu Purbakayun. Wahyu Purbakayun. Nggih. Dik Suni nggih, Dik. Wahyu Purbakayun niku tegese napa mang jlentrehke ben dipidhangetke karo anak Prabu Jaka Pitana. Oh, Wahyu Purbakayun. Purba menika nguwasani, kayun menika karep. Purba menika nguwasani. Lajeng kayun menika pikajengan utawi karep. Leres, anu leres, nggih bener. Wahyu Purbakayun. Purba menika nguwasani, kayun menika karep. Tegesa sinten ingkang saged nguwasani dumateng kekarepanipun ing samangke badhe tumedhak wujudipun Wahyu Purbakayun sartane badhe karaos ayem tata titi tentrem salebeting lair ugi batosipun. Nuwun sewu lho anak Prabu, senajan padukan anak Prabu Jaka Pitana menika sampun mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda, mboten wonten luputipun menawi ing samangke padukan anak Prabu Jaka Pitana menika kedah laku tapa brata talak brata. Laku preatos inggih menika kayuh wujudipun Wahyu Purbakayun menika anak Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Paman Darya Wonten timbalan anak Prabu. kados pundi menggah dawuhipun Bapa Debaturna. Nuwun sewu nek kula kok kurang percaya. Kirang pitados sababipun kados pundi? Kakang Durna iki biasane wong ora tau percaya kaliyan ingkang nami Wahyu. Nggih. Kakang Durna niku mboten nate percaya kalih sing jenenge kanugrahan. Sing kandha sapa? Lho nyatane sampean dhewe sing kulina ngomong ngono. Oh, kula kulina ngomong ngono ki merga kula urung ngerti dhewe, Dewate. Tegese kados pundi? Kula iso ngomong kaya ngoten niku, kula iso ngarani nek Wahyu niku mboten nanten. Kula iso ora percaya karo wujuding kanugrahan niku merga kula dereng tau tate pikantuk wujuding kanugrahan. Wela saiki sampean percaya. Dasare apa kok sampean iso percaya karo Wahyu, sampean iso percaya karo kanugrahan? Dasare kula sampun ngimpi. Ngimpi napa? Ngimpi pasumenanipun ingkang Raka ing Sakalima menika samangke wujud sasmita saking para Jawata bilih anak Prabu Jaka Pitana. Sumawi ingkang bapa ing Sakalima menika kedah gayuh wujudipun Wahyu Purbakayun. Lah tak takon, pripun? Kira-kira sampean diimpeni kaya ngono kuwi sampean wis kelakon gayuh apa dereng? Durung, Depate. Kira-kira nek durung gayuh ki apa sampean wis iso diarani sartane wis iso diwestani nek sampean wis gayuh wujude kanugrahan? Nggih durung. Lah nek ngono kok kena ngapa sampean percaya? Oh, Depate ngeten nggih Depate. Pripun Kakang Durna? Sing jeneng wong urip wonten ing alam padang menika tah neter dumateng ketrimaning gesang. Wela ngaten. Nggih. Neter dumateng ketrimaning urip. Sasapa ingkang tekon mesti bakal tekan. Ngaten. Nggih. Niku kula nemu teng dalan niku kata-kata niku wau. Nggih Kakang Durna nggih. Nuwun sewu lho anak Prabu. Paman Darya kados pundi? Nek ingkang bapa ing kematian kok kula niku mboten percaya karo sing jenenge Wahyu. Kula mboten percaya kalih sing jenenge kanugrahan. Dewate, pripun Kakang Durna? Sampeyan ora percaya ya ora usah melu-melu perkara sing ora patut. Sampeyan eloni. Lho lire kula niki mringgake becik. Merga nuwun sewu, miturutipun Patih Harya Sengguni pitutur wonten ing kepatihan Plasa Jenar menika. Wong sing kedunungan Wahyu niku ya wong sing kekemul bondo donya. Wong sing kedunungan Wahyu niku wong sing iso mengku kebawat keperintah negara sing jajane amba. Wong sing kedunungan kanugrahan niku wong sing duweni derajat pangkat bondo donya miwah panguwasa. Lah sakmenika kula aturi nyawang. Anak Prabu Jaka Pitana menika kirang mukti kados napa ta coba? Anak Prabu Jaka Pitana menika kirang sugih kaya ngapa? Wong seperapat jagat menika bondo kagunganipun anak Prabu Jaka Pitana. Niku nek miturutipun ingkang raying kepatihan kaya ngoten niku Kakang Durna. Oh, Depate, bener Depate, bener sing tak omongke kuwi bener. Benere kados pundi? Nuwun sewu. Bener pancen anak Prabu Duryudana menika kadunungan Wahyu utawi kanugrahan. Nggih. Ning nuwun sewu, ingkang dipun tampi dening anak Prabu Jaka Pitana menika nembe kanugrahan lair. Kanugrahan lair niku bandha donya, terus derajat pangkat, terus panguwasa, terus bojo 5. Lho. Sampeyan ki aja ngajari sing ora-ora lho. Mboten napa-napa kula ngajari Mas Agung kok. Aja kaya ngono ki to Kakang Durna. Bandha donya derajat pangkat
Niku pancen estu niku kanugrahaning lair. Nggih. Niku kamulyaning lair. Nggih. Niku kabeh diduweni dening anak Prabu Jaka Pitana. Ning Dewate kula tak takon. Dos pundi? Napa sepisan kemawon anak Prabu Jaka Pitana menika nate ngraosaken raos ingkang tentrem? Napa sepisan kemawon anak Prabu Jaka Pitana menika nate jenjem manahipun? Mung merga gagas sok kapan lek arep ngrembug patine para Pandhawa? Oh, mboten kurang-kurang lek ngrembug niku Dipate. Kula niki pun nganti mboten kurang-kurang lek kula damel syarat serana karti sampai kajeng mateni Pandhawa. Ning nyatane sak menika namung klekus. Nggih, klekus niku Mboten wonten asile. lajeng salajengipun kados pundi? Pramila menawi nuwun sewu anak Prabu. Bapa Durna kados pundi? Menawi paduka andhahar dumateng aturipun ingkang Bapa ing Saka Lima. Samangke sampun ngantos paduka anak Prabu ketrayalan laku priatos tapa brata. Malah ing samangke ingkang Bapa ingkang badhe nyuwun pamit medal saking Pasilan. Samangke badhe gayuh wujudipun Wahyu Purba Kayun anak Prabu. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nawang sesangka nalendra mbok marwa sing sang katriku mulung katriku mulung pangrompak ing wadya kurta kurore kakiri-kiri jagat dewa Bathara Bapa Nemban wonten timbalan ngraos tentrem manahipun ingkang putra pun Duryudana sareng kula tampi dawuh pangantika paduka Bapa Nemban Durna. Oh, menawi ngaten paduka saruja nggeren menawi ingkang Bapa badhe gayuh wujudipun Wahyu Purba Kayun. Bapa Nemban Wonten timbalan. lair lan batos kula sarujuk awit kula kinten sareng kula petang kula gelar kula gulung pangandikanipun Bapa Durna menika leres kula menika sampun ngukup kamulyan lair nanging kula dereng ngukup kamulyan batin pramila samangke kula ngrumaja wisartanipun kula ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi paduka Bapa Nemban Durna ing Saka Lima badhe sagah nggayuhaken wujudipun Wahyu Purba Kayun Bapa Nemban. Oh, lole. Dewate, Pripun Kakang Durna? modar sampean. Lho. Modare pripun? Oh, masukanmu Radingga. Sampeyan rekane arep mblithuk anak Prabu Jaka Pitana. Oh, panjenengan iki Nalendra sing wegik, panjenengan iki Nalendra sing wasis. Sagendakan iki ngendikane sampeyan ora Radingga. Ya wis ben. Kula ora dipedulikan ya mboten napa-napa. Dasare kula oleh tekan mriki telat. Telat menikete beda dhewe sampeyan niku. Nggih Kakang Durna, nggih. Bapa Nemban Wonten timbalan. lajeng tindak paduka Bapa Nemban Durna samangke badhe tindak pinjang menapa? Oh, anak Prabu. Mboten ketang sambung bercolok lintang tumuli ingkang Bapa nyuwun pamit badhe madal Pasilan. Bidal dinten sak menika nggayuh wujudipun Wahyu Purba Kayun. Lajeng kula nuwun sewu. Wahyu Purba Kayun menika samangke badhe tumedhak wonten pundi? Wahyu Purba Kayun menika lumantar sasmitaning dawa ingkang sampun ingkang Bapa tampi. Wahyu Purba Kayun badhe dipun tumedhaken wonten ing salengkae Ngarga Mataya nggih wonten ing pucaking Ngarga Mataya. Ngaten Bapa Nemban. Iya. Garana Prabu kula nyuwun pamit. Ngatos-atos. Kula nderekaken tindak jengkar paduka Bapa Nemban Durna sampun ngantos kados lari alin. Iya, anak Prabu donga pangestu ingkang kula suwun anak Prabu. Budaya negeri sajroning negara seni kagawan yo sami lestari kang kagungan
Datang neng kalanjana gelar wantan mun saratina dereng kakonang surum soroti tan padang kasur lan pacaring purnaming kekono dasaring mangsa katika mendak alun tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen nganti magawe apranta yen nganti magawe apranta Jagat Dewa Bathara Paman Padari Sengguni nyawa-nyawa jimat sesembahan kula wonten timbalan anak Prabu kula kinten panci leres ngetikanipun Bapak Bandurna jalaran ingkang putra menika sampun ngukup bondo donya derajat pangkat panguwasa menika sampun boten kirang-kirang nanging saben dinten rinten lan dalu ingkang kula ajab menika namung padinipun para Pandhawa samenika kandheng sampun tinarbuka manahipun ingkang putra kula kinten anggen kula badhe kaya wahyu menika wigati tumrap diri pribadinipun ingkang putra pun Jaka Pitana Paman Arya nuwun sewu anak Prabu sing dingendikake Kakang Durna kala wau menika kula nuwun sewu pancen leres miwah bener ingkang dipun ngendikaken Kakang Durna nanging mugi dados ing kawuningan bener menika kaperang dados tigang perkawis inggih ingkang sepisan bener tumrap awake dhewe menika pancen bener tumrap diri pribadinipun Kakang Durna nanging dereng kantenan menawi bener tumrapipun tiyang sanes nggih angka kalih bener tumraping bebrayan sakala mangsane tumrap diri pribadi mboten leres nanging tumrap bebrayan agung bener niku ingkang dipun wastani bener bebrayan nggih Paman Arya nggih inggih lajeng ingkang angka 3 menika bener tumraping sing gawe jagat menika mbuh titah arep nganggep menika lepat titah arep nganggep menika mboten leres ning nek menawi Gusti sampun dawuh menawi menika perkawis menika bener titah mboten saged suwala malih nggih
Lajeng ngendikanipun Bapak Durna mriku kala wau. Menika kala wau bener tumrap awakipun piyambak. Cobita kula nuwun sewu. Kurawa niku dereng nate sepisan kemawon nampa wujuding wahyu. Merga jarene alesane neka-neka Kurawa ki kurang le prihatin, Kurawa ki le kokean le tumindak angkara. Lah sakmenika kula nuwun sewu Pandhawa menika sampun wungsal wangsul nggayuh wujudipun kanugrahan. Pandhawa menika mun bola-bali nampa wahyu. Ndile wahyu wiji mulya, ndile wahyu katentreman, ndile wahyu cempaka mulya. Wahyu ais pokoke akeh banget menika. Menika nak ming Ngayawarata nggih. Ngayawarata tegesipun menika wahyu menika mboten wonten wujudipun. Samenika kula tak takon nek pancen wahyu menika mawujud wernane napa, bentuke kaya ngapa? Apa wahyu menika werna ijo, apa werna abang, apa werna kuning, apa werna biru? Nek bentuke apa bentuke bunder, apa bentuke kotak, apa lonjong, apa gilik, apa cendhek, apa dawa, apa gedhe, apa cilik. Niku wahyu niku. Nek pancen Pandhawa nampa wahyu bola-bali nek pancen wahyu mawujud sakmenika kula aturi menggalih. Sampun ngantos sak mangke kebacut sampean ketayalan dawuh kalian Kakang Durna madosi wonten pundi wujudipun wahyu Purbakayun nanging wahyu menika mboten wonten wujudipun. Cukup. Paman Haryo sampun. Kula kinten dinten sak mriku kula mboten badhe maelu dhateng ngendikanipun Paman Pati Haryo Sengguni. Jalaran mbok bilih jeng andika Paman Haryo Sengguni nganggep beneripun ingkang putra menika bener tumrap diri pribadi kula. Nanging mbok bilih sampun menawi ati kula sampun mantep, menawi manahipun ingkang putra sampun mathuk, sampun gathuk, sampun sampeyan mriku Rangkanata, kula ingkang dados Nalendra, kula ingkang menang Murba lan Wasesa. Pramila sampun sekeranjang koplak ngendikane Paman Haryo mboten ajeng kula pidhangetke, nanging kula menika badhe tansah jampangi lawan laku jantaranipun Purbadurna. Ya nggih sampun. Mboten maelu kali atur kula mboten apa-apa kok nggih. Kula cumadung dawuh. Kartomarma wonten timbalan sinuwun. Bupara kang padha sibuk ingsun kuntur kedaton. Nono ngestaken dawuh nyuwun pamit matal wasilan. Sing ati-ati aja kowe bocah cilik. Paman Haryo. Paman Pati Haryo Sengguni. Paman kula sejenar. Paman Pati Haryo Sengguni. Paman Haryo, man ditimbali. Jare arep melu. Sampeyan ditimbali kok kaya ngono. Paman Haryo. Wonten timbalan anak Prabu. Samangke kula aturi nderekaken salaku jantaranipun Bapak Pandurna. Keparengipun Kepiyano barisaning Pursata Kurawa. Nokno ninggih nyuwun pamit madal wasilan. Katos-atos sampun kados lare alit. Kartomarma kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gatining mananggilan. Arsa Sang Nata Kundura ngedaton jeluk saking dampar kecana kinabit gambaran gading. Kadheraken sang janing paromban jadi manggung tanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngambil upacara keprabot. Kawisa saking mandara tindaknya Sang Sri Naranata lamun Cinandra Yayah Jawata kairing widodara widodari.